Mbak Niken. Cari calon. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melo-melo ya aja melu-melu ben ibu presiden nek kowe ora percaya karo ibu presiden nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapa jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang lak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungu Ujung jari. Oh, ngoten teman. Lah iya, iki lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Cung cari balong. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lambe iki aja ganggu nek wong nabuh. ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medhun kono kowe. Medhun kono. Ngaleh. Angger sekali kok ganggu. Ah, nyemplung kali kono. Ah, kono ndang jolo. Ayo kali. Kono. Oh, Kok kono wae. kono. Ayo, ndang alih. Ngalah kono lho, ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Cung cari balong. Kok cek ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngalih kono. Yedeng ngono. Cayu to? Dalam. Yo, awake dhewe iki lho. Ah, nggih. Wis, aman. Duk Niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari den wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh prangge pun pas. Lah iya no, tandurane becik undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken niku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, saiki diaturke Cara pari no wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Iya. nggih no. Nggih. Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Gelek dewa itu bola. Saiki seneng itu saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis ya. Ben. Ora kuwi asline dicicil. Lah mudeng. Wis itu sampe wis. Wis mripe gawe saweran. Awake dhewe mongko nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane pun. Untuh, alhamdulillah. Aman. Aku ora rono. Lah nyapa ora rene? Akeh kono ngenyek wis ben Mbak kan ben Mbak pun Mbak kan. Ya, Nang kono kakan potongan. Gleleng lho olehne saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Iki mik. Kok kemlimlimen iki lho. Kemplelet deh. Kemlelek. Iki mike iki lho. Piye wong iki mbaya sing anu ora sak gleleng. Ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng. Lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Nek kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh Lho. diceluk neh. Ya Allah. Lara yo rai-rai kota amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake ayo. Lho, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Nyapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu. Kampret. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa.
Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampean dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutone kurang 200. Wis ta kok ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok. Jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk kendhek men berarti entuk akeh. Oh edan. Wampluk pisan engko. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ra Jawa. Iki tak turut rono nyatus-nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bayi tok. Pengko salah piro? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo mbak nembang Iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, maka. Aku iso bawa Sri Uning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta. Dol. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Ayo. Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Nggih. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu lho apa? Iki ora apa-apa kok ngulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa Runing 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi 1 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? nek randang dan sae kene tak gaweni sik. Aja. Nyapa? Aku arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Masa Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawa iki sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Iya ta ki mengko semalah. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Sri Uning Mas. Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban. Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira Lawe. Hup, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah. Kalih. Ah, suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Lah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene.
Nah, Monggo Mas Yuda. iki wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh Rasah ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi ta. Sabuk. Iki gandrung kok sempok Eh. paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apikno. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya ta Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Wale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai 50 ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Nduk pranggung. Duk prangkung bojone ke ini tak Karo. Ayo. Duk prangkung bojone karo Nonano. nonano Salah kok baleni neh. ah mau meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. latah Latah kok. latah kok Jak omong. Ayo. ngebelo Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya Ben aja disalahke sak. Ben Bener, iki kabeh. ben bener nih. Ayo terus. tan wurung sriuning gugur Bener. Bener, biasanya gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kita entak tung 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 ngono ya. Ayo dah, Seta, coba. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? cikal Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. ambek ocim sisan Ayo. Ayo. dadi mustikaning bangsa Cakil kok isa. Cakil kok setruk. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalang, gua iki letong. Weh, capeng. Wedan tenan. Angelmu to, Pak. Eh. Lah. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Jangan kene, Mas Yudo, jangan Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Eh,
Nyumak nyamuk kuwi apa? Sik. Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo omong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Langkon yo kresker. Lah terus Saiki untu yo kresker. Kuwi gedang rasa min mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Kowe ora mentok dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae Oh, nggih. sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Nangurung Sri Uning kukur Nano. Dadi mustikane. dadi mustikaning obat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. seret. Sri Uning mesti katobat lapat tresno Ulululing, ululu. Sapaya pati Eo ao. marang raden Yo gonggomino Mas Anggit. moyo Yo. Malang keket. Terima kasih, matur sembah nuwun.
Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir semilir ja Mau diatur nggih iki. enten nenek sing pamundutan. Napa, Nduk? Puspitanala, Mas. Oh, Puspitanala. Boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diatur iki. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitanala. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut.
luar biasa jan-jan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono Wah, kuwi. wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih rene monggo Mataram. Turuk. Ayo. Larak disampirke, Larak ngampirke. Tek. Eka, Nggih. sik melek, Nduk. Pangesunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal ngalamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye to? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, Omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usaha- Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok iki. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok istirahat. kula tak sumenake Nggih. Nggih. Istirahat, Lenggah istirahat. sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener. slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Ya, monggo Mas Heri. Yo, kembangane kanan. Oh, ayo yo. Ibarat tebu cewek gaul. Cewek gaul.
ibarat tebu